dipamah balunge. Balung ilang. Kok balung ilang piye to? Balunge tempe. Balunge tempe. Oh nak gloloten gorokan tuwek wan. Pamah sing lembut. Ya. Oh benane apa kuwi? Toa. Ojo ngono to, ora oleh toa. Sapa? Aku lho. Ambek parane mau. Mbok parani. Lah masalah apa? Eh? Wawan sajine mendem kok. Iya toh, kan? Sajine mendem. Mendem glele-glele sempoyongan wis. Saking akeh sajin. Grogol sampai mampir seret. Iki ora ana sambelen, Wan. Ora ana sambelen. Ora iki. Ya ora mbok cotot. Ora den pedes. Biasane diketut nek ngguri bar sego entek lagi dipangan sambelen. Beri terus rokokan ya. Ketoke kok lesu tenan iki bar apa kowe, Mang? Apa paling berlayangan sawah anu meng. Kayane ngabingung terus ae. Ijek rame nang sawah layangan. Ngodhek aku nukun ora enak no. Tantene nobong. Tantene nobong sore jam 4. Kangsu. Kangsu ngomel Kangsu. Adene momon. Adene momon. Neneng wong nek mangan modele. Ombrene mati men, Bos. Kok patang gelas ya? Yo, okay.